Ketemu maneh mbeli miun. Ya apa dulur kabare? Awakmu pengin rutino pasarane lae. Iki biasane wong Jawa lek misale wong Sunda apa wong daerah liya iku sing gak percaya karo iki ya kaopo. Iki iseng ae rek yo sing percaya ambek pasaran dino ngono manae yo biasane wong Jawa-Jawa sing seneng mbah-mbah ya. Yo apa carane goleki pasaran supaya cepet? Ayo njaluk tulung takok pae. Let's go. Halo dulur, ketemu maneh mbek Lip Miun. Ayo, ya apa carane goleki pasaran dina pasaran lek ndek Jawa iku lek wong Jawa ya rek ya. Iku dina pasaran iku penting. Nah, kadang-kadang Le, lahirmu tanggal piro? Mari ngono tanggal 11 Oktober tahun 77 Mbah ngono. Pasarane opo kon kliwon ta legi pon waduh gak rombah. Sik tak hitungi. Wangil rek ngitung iku. Yo goleki tanggalan, bukai tanggalan. Wah, ruwet. Lah iki njaluk tulung Pak Excel iki ae ya. Iki lek mung duwe cara ya barangkali manfaat sing iseng-iseng. Mangan iki sing playlist Excel iseng ya yo iseng ae lek miun. Ya apa carane golek dina pasaran? Nah, iki tak duduhi carane rek. Iki tak kei contoh tanggal ya. Tanggal 9 Oktober 1977 misale ngono ya. Lah dina pasarane iki dina pasarane opo? Ngono. Yo carane ngene rek, tak gawekno rumus wisan. Ngene lho, tak kek kerpekan lha iki lho. Yo kan, enak kan awakmu. Yo, iki carane supaya aku cek gak ngetike cek gak keliru, iku tak irengi ngene. Wah, seperti biasanya. Let me on cek gak keliru gawe kerpekan. Tak ketik rek tak padano yo. Tak praktekno iki sama dengan cus yo. Keliru rek, ini kurang siji. Nah, ya ta. Mut mari ngono kurung A iki maksude iki target rek jadi sing iki B3 ya dikini kan iki contohnya tok A6 tapi sing ndek kene mestine B3 oke yo koma 5 opo kok 5 ya iki lho rek kliwon legi paing pon wage kan ono 5 kon milih di antara 5 iku mau waduh ngono ya terus ditambah 1 yo koma lah baru iki yo dilebokno kabeh kliwon urutane aja sampai salah kliwon yo mari ngono titik koma titik tanda petik koma yo legi yo limian kenderan mari ngono koma tanda petik maneh paing ya mari ngono tanda petik koma tanda petik maneh pon yo tanda petik koma tanda petik wage yo tanda petik kurung tutup bismillahirrahmanirrahim kon berarti ku paing rek ngono lho yo bukan sulap bukan silih iki pasti bener kon bukakno tanggalan lek aku keliru yo sepuron rek ya pancen wong tuwek wong gendeng ya wis iki lek misale tak jajal yo taune misale tak ganti 81 ngono lho iku pon rek ya ngono lho ya lek kepengin rodinoe ya iki langsung dek kene sama dengan lah iki ya iki diklik kanan koyo sing videoku sak gurunge iki di format sel DDDDD langsung di oke iki langsung ketemu rek Jumat pon ngono lho wis ya to luar biasa Pak Excel iki guys dudu aku sing pinter tapi Pak Excel ya wis ngono tok rek ya muga-muga manfaat suwun Ya aku mau pasaran dino pasaran lain. Ngene Jawa iku mbah sing nyitakno rek aku yo gak ngerti ya. Carane cepet gak usah buka tanggalan. Delok iki lho takok ning iki Pak. Manfaat video iki